Dan nasib kayak gini ngalor delarani ngidul kesleting kebong ngetan delombon ngulon rolih nang wong tuane jan yang ngerdewekan kayak gitu bahaya ya kudu patir ya bisa apa telepon kutil kayak kita ya kutil ya namanya. Halo Til. Halo Per, pribadi. Kau lagi apa? Jagong ya bareng lone anake turu pribadi. Lah, ngene ge makila nyong tempat iri ge laga kelukuk dewekan kok. Ora mau biyo wis maring ndi? Ya kayak biasa nang buri iki. Berduaan kayaknya kayak Jan. Iya, kelalen yang malam jemuah ya. Wah, malam jemuah. Orang ana malam jemuah lah. Orang ana malam jemuah. Oh iya gue, iya. Ngene mage kok. Ya wis ya, OTW, oke. Oke, ya wis, tunggu, jangan kesuwen. Kutil sering lo. Oh iya ya. Kutil wis dua anak wis bojo berarti ya wis dua anak ya. Padahal men cilikane mlayu-mlayu ora katokan bareng kok ya malah wis dua anak ya. Ada Jan. Lalu nyong dewe kan lahiran bocah sih lagi gundal-gundalan apa? Berarti kan 19 tahun ya. 19 tahun. Sunat Kayak bocah lagi gundal-gundal dewekan. Jadi wis ngumur tapi lagi urip jodoh kepriwe ya, Mak? Ya wis jajal anak ngomong kaen ya. Sapa mengko ngerti diomongin wong tua li nggugu ya. Iya jajal. Jajal ngomong kaen. Iya, Mak, jajal ya tak ngomonginane ya, Mak. Duh, mengingat malam semua kan malah depan dolan. Resiko depati urung bojo iki lah. Teman-teman. Guys. Betul. Dah, saya selan karo biung apa jam 3. Lah jeng langsung yang Qatar kelas poran. Gampang biar biung iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh, suwene yakin kayak ngenteni besan yakin Jan. Duh, kertemen ya. Medang lah. Ya, Medang lah. Pencot. Apa urung Madang? Urung. Aduh, Jan. Teganen tong iki kok. Nah, ya pada baik. Nyong malah kira doyan Madang loh iki. Petang apa? Mang apa jane sih? Ono apa-apa benah batiri nyong laga kelukuk dewekan ono apa iki priye. Ngomong tak nakal mbok. Duh, rom. Baik. Seminggu kan urung dijatah. Seminggu? Iya. Jan. Tani. Sono lho koyo kuwi ku merekno dadi anu dah Jan sono ku Urung tau ngrasani.
Ya wis lah. Ngimpi sih. Mulane li gagen bojo ora apa-apa celak. Giliran wis iki celuk kok ora kanthi suwe seneng ngene iki. Celuk bojone jalpe gagen bojo. Ah, mang gue sih ya tapi ini bok ngalor ngidul ngetan ngulon lagi burung bae nyatane lah. Jan. Ngacakaken pilihan. Ya ora kakean pilihan kadang-kadang nyong wis milih. Nganane sing ndak pilih orang gelem kok. Nah. Ya sing apa-apa hal sing penting li mbok ana sing kena nggo danu ya. Namuti sunat lara ya aja pun ngomong banyu tok. Memang mau wis kepengin Ya tomongna kepengin sih ya. Ya gue lah ya tetep sebentar lawang disit ya. ngawang mana sengarang. Cowok mau dulu kok nelo kan. Ya terus ya tunggu. Terus kepriwe maning lah jan. Disit sangat kawan soal umur. Ya. Sunat itu tahun berapa? Ya setengah 6. Jadi kayak serius ya. Kayak nu bisa nyong syarat ini. Akan mangan entar ini. Ini ngomong serius. Serius apa maning dah? Kok kan wis gede ya. Wis gede banget kekayaan iki ya. Termasuk ini ya. Sangat seru. Orang ketemu nangis. Nyatanya kan gede, wis tua. Ramane juga rambutnya putih, ya mau melakukan otak kan. Apa yang enggak ada orang bertumbuh. Ya. Nah, ya kemono sih ya ora nasi jan yang wis usaha ngalor ngidul ngetan ngulon tapi nyata lagi burung-burung bae kok. Ya, kabeh mau ya perlu dadi rakati ana njaluk sing ora sing gawe urip nyuwun. Temenan nggih, aja kesuwen. Maksudnya mbok kliwar. Mau kalah-kalah rambutnya kok putih kabeh, botak melepak ya. Iya. Nesuk wae dirempuk karo ramane jajal. Mengko apa mengko ya kenal lah. Iya ya. Iya lah kudu ngono. Ya sih wis lagi anak gue lah ibaratnya lo wis sing wis ana konek ya sing nyate iki nyong wis duwe niatan sing arep tak cerita naramane kayak gue. Ya lu ya nah kayak gue. Tapi kira-kira pas apa yang cerita kayak gue maring ramane? Ya pas bae lah engko sekaplak kok. Kayak kowe sih bocah isu SD mayan ora patut ngono bocong wis wayahe rambutnya selebat ngisore ya wis. Iya gue rambutnya putih jane ya. Ya putih. Dalam maning botak temenan orang bocah-bocah temenan asli. Iya. Tapi jen kura tau-tau nih demen ngomong gue serius ku. Loh, kan mergane nyong kan wis bojo, wis duwe anak ya, maksudnya bisa ngerasakan bilang naramane membutuhke hawane ki seneng. Ya iya. Tapi iya ya jen ramane wis tua ya datang. Ya ngomong wis wengi nyong bali lah. Oh iya lumayan kok. Bocone nyong ngenteni iki mutung-mutung urung. Ya gue. Apa gue? Ora yo bali di sini. Lho gue piringnya tegawa ngendi? Lah, anu goli oleh nyilih sedelong masuk tak balekno deplit. Loh, Jan. Wis ngenah dah, Jan. Aku mikir ning jero krungu koke gondal-gondal lagi apa. Lah ya. Ora apa-apa kok. Ora apa-apa kok. Ini jenenge anak ya gondal-gondal anaknya wong tua mikir. Ya jelas ana masalah ya. Masalahnya anggar tak geleng-geleng sih. Tapi wong tua ngomong kan orang kepenak lah karo anak kayak gue. Jane ki masalahnya apa? Ya sekali-kali lah ya cerita kalau wong tua. Loh iya loh anaknya kan wong tua kudu terbuka. Anak apa anak ya
wong tua ya minggu gawa-gawa itu Saiki jajal ya nyong takon. Janjane iki nyong wis patut ta purung nganggur bojo. Loh, yang wis wayahe kok. Ora patut sih, wis wayahe. Malah kok ditunda-tunda, malah kok priwe ya ditunda. Jadi mau jadi bujang tua. Wis poke jadi wis ana pelangane ya purung. Ya telengan sih ya wis warawiri tapi nyatane lagi purung bae ku lah. Ya sing jenenge wong tua ya apa jenenge mituturi. Wah gurung baya sing penting istiqomah usaha berdoa insyaallah ya kan kabeh mau ya kabeh muge tidak apa jenenge sih ya ora sih segampang ki kok karo piye kudu piye ora nah kayak kaping pindone kayak nyong wis tua ya kan nah misale kayak anak urung bojo-bojo nyong wis tua nah moko gambarane kepek nyong dadi apa ya anak urung bojo wis tua kok nyong arep papane nyong telangsa tapi nggak anak wis bojo oke deleng iki rasane bahagia seneng anak wis pada mitas gue menurut ya wong tua kayak gue menurut wong tua jadi kayak si anak ya diusahana yang golet ya sapalah aja mandang ini itu aja zaman aja kayak zaman gemien zaman gemien kok kudu harta apa oh usah ora sampe kena harta apa sing penting bocah karep ya wong tua nyetujoni wong yang sedaya maning wis ki rambute bege mbok wis putih kabeh iki ye apa ora melas karo ramane ya jadi kayak anak gue tetep kudu golet sing temenan Misalnya gue ya njaluk dongane pe ya muga-muga ben cepet oleh karo ya nyong arep arep njaluk pendapatnya Rika gitu. ya pendapatan yang sih ya kayak gue insyaallah tetap dongakna mudah-mudahan ya udah cepet oleh jodoh ya nah jodoh si bocah sing ibaratnya karo wong tua sing tewakuf ya sing ngajeni wong tua gue ora ibaratnya aja mikir sugih orane tapi bocah iku insyaallah kaya ngajeni wong tua wis gue kuncine ning ngono tok lah ora mikir ini itulah Yang harus cara Rika sing kayak gue sih ya nyong bisa anak ya jane ya pokoknya sing ngajeni wong tua ya sregep ya apalah intinya orang deleng banda dunia juga kayak gue kan nah kayak aku dengan wis akrab karo keluargane Ramagiung akrab bakal ngadine pas sing ora ya akrab tapi ini masalahnya siji anak Maya siji kepriwe anak sing ora setuju siji sapa bojone udah bojo ngomong gede nengi bocah anjing punya kamera mikir ora ada mares Jajal